kaya denok punde denok kaya ni dagang kaji bunaji gading nok ayu Sekar Sari Dela maning jagat kisurupeng srengenge nok ayu balik nok bokatan wong tuane seno kekelangan to libare gak kenang apa sing delengaken nok ayu sedina loro kiye sing aran banyu mata kaya laka sudane sing aran bocah aja kaken pikiran ader manga nyanda masih resikone wong tua terus senok iki dudu anake wong melarat anake wong sugih nok hari bibi ngomong meneng baik alon dingin ya bibi aja derek ngajak balik sekarang Sari pengen obrolan takdir bisa dikungkir kadar bisa dipungpang bisa dipungpang sing tak jaluk bibiku kaya kono nok bokat senok Sekar Sari duwe masalah ngomong karo bibi keder arep gongkapaken bibi cuman bisa tak pendem dewek bae paling gak senok kelangan ning wong tua wadon ya sampean weruh bibi sing aran kematian manusia ku kabeh kanok sing awas laku-lapane yen wong urip pasti bakal duwe utang pati no terus apa weruh sing aran dalan yang mati ku no kuwi saja dieling-eling no Sekar Sari lagi kangen ning ibu ning kasih sayang Sekar Sari kakatonan bening ibu di wong basi pasti ketitik wong ngalah pasti keparang sing aran ketinggal ning wong tua kunok beli senok dhewe apa senok masih duwe bapak bakate nasibe bibi wis karuan ora duwe bapak ora duwe mbok selawase urip bebujang bae ya tapi ya mbu bibi mau uripe kudu gawe seneng bae kanok ninggange kopi kaligane dina kiye Sekar Sari kaya kakatonan bening ibu jangan mayang pamikulan teka-tekesan kan siji sampean siji wis bisa nerima ning kenyataan baby cuman kadang-kadang ilok mikir namun ibu masih anak kayak dibeli kayak kene Sekar Sari kandana aja bareng nangis nok bibine kok nek mata kelungan nangis nok ya Allah kudu pirang balen bibi ngomong karo senok Sekar Sari ciri wanci bak jadi ring ketulis kegawang janji
Senajan wong tua wadon senok wis ninggal dunya, apa anak penggantinya kah? Justru iku bibi sing dadi gawe kalingan bae wong tua sing wis lantar. Karena anane pengganti wong tua sing anyar. Sekar-sari kudu terang-terangan nih sampeyan. Sok ngomong karo bibi no. ning sapa suni tip diri Najan wis duwe ibu maning, tapi sekar-sari orang rasa kangen kasih sayang wong tua wadon bibi. Bok walone senok ora emang. Kayak ngapa sekar-sari diperhatiakan bibi. Kayak ngapa sekar-sari dididik bibi. Malah kayak orang katon anane sekar-sari bibi. sing wetan balik ke ngulon tiwa sedan kang kaji mudaji ora kelakon Anu ne manuk bakal tak pikirku bener cara kandangnya tangga batu. Singaran wong kewalonan jareka saalus-alusane godhong waru no. Tapi Pak Kade diwahalik ya godhong waru mau ke tetep neraka. Saeman-emanane mbok walon. La ilaha illallah. Hari gelangan seno kendikin ki karo kalumeku. Langka bibi. Ya kun kulaka menti senok biasanya kan dinggo warisan sing wong tuane senok wadon kan keamanat kan Kak. kacang dawawite agung Wong saya wong wadon delengan senok barang sakit kaya wong lanang orang nganggo gelang, orang nganggo kalu. Menti kun ku menti nok Dijaluk bibi. dijaluk. Anu dijaluk bapane senok bokat. Duduh bibi. Hari kuan Dijaluk ning ibu bibi. dijaluk ning mbok walone senok. Jari ibuku bibi. Ngomong ning sekar-sari. takdir bisa dikungkir kadar bisa dipongpar Aja nganggone barange wong sing wis mati jebi. Wah asane aku kaya kono. Pamali jebi. Manajer dirawati bae jeneng ibu. Jare ibu emang konon dijaluki kabeh bibi. Terus senoknya percaya indane mbok walon ngomong kaya konon ku. Sekar-sari percaya bae bibi. Bibi ki sing awit mawar ngomong no. Cuman bibi ki priwen ya gelang kalunge senok kan dianggo ning anake kan kanok. kang kaji punaji minangkane minangkasih Dianggo ning Dewi Combrang bibi. Iya kan Kak bibi ku arep ngomong arep ngakokaken nambah kemah. Ya Gusti. La ilaha illallah. Wis katon banget bibi. Wis katon jelas pisan. Sekar-sari mah ora dianggap anak. Ya wis terima aja digawe sedih ya nok ya. ning sapa selitip diri ning sapa mah selitip raga
kader kita manusia jareka bebasa ngomong ala ili lebak paraning banyu no. Priwen kono be. Wong bener kok gak bakal ketenger, yen wong salah kok gak bakal ketemu karo sele no. Oh. Konon. Iya. Tapi sekarang sari Arab takoning bibi. Takon apa senoke? Sok. Apa ada teh tapi bakal wong duwe keniatan bener. Iki selalu kelara-lara. Iya bener kunku bener nok. Jareka sapa wong gelem nglakoni blenak pasti kapan waktunya ketemu karo enak kok karo. Mengkonon. Iya. Oh mulane bibi dongakaken ning Senok najanakin Senok lagi ngalami blenak nawa bae bokat Senok oli jodoh ketemu karo wong lanang sing eman sing sayang karo Senok Sekarsari. Suhun ya bi. Usap baju matane Senok kan sering tekrongokaken bibi ilok kegelendengan, ilok tetembangan. Pun ku tambah ati kita wong lagi ngalami sedih nok. Angger bae sampean mabi. Hi obatnya kukuwen nok aja selalu dipikiri bae. Kadang-kadang kita penyakit tekannya ku sepikir nok. Konon. Wah. Jadi kudu dilelipur. Kudu dilelipur, kudu digawe seneng. Supaya awet enom ya. Benar. Iya Sekarsari makmong tua kayak bibinya emong. Aja ngomong kayak konon. Apa sih? Tua soten sakian nok. Bakatnya muni kanda bengen. Bibi gak pada bae kayak Senok. Ake wong lanang sing pada demen kuno. Kuno. Oh bibi mau nenom dingin. La ilaha illallah kita anda karo bener tak karo wong edan sih ya. Ya maksudnya terus tua bae maya enom dingin ora no kita menusaku. Senang bibiku bakatnya wis dilengaken Senok gelem nyengir, gelem gemuyu. Ya kader awan bengi sing mong Sekarsari sakari dudu sampean. Hilang bok. Anak embok. Besok lamun bibi wis ora bisa molah. Senok sing molah. Ya maksudnya Senok sing bakal ngempani bibiku. Bibi pengen dimpani. Iya. Hari sebenarnya mah bibi dibaksa teman ya. Artinya ning bengi kiyen bebujangan ning Senokku. Iya. Kita kosi gemeter. Iya. La ilaha illallah nok bibi ki ning bebujang ning wong model kayak kenen ki beli nembe nok. Beli nembe. Bongen bebujang. Ning hina, udah beli na gotrok Pak. Iya. Dina pengsek. Tenare tak kenal lah kecungure kan nok. Kanah ya. Iya. Terus bebujang maning nok. Ning Karmi. Iya. Karmin dincak aku. Ai Karmin disim. Cekeduk manok. Oh iya. Modalnya ya kuwen. Nasak antara kian Senok sing dadi gegere ning jagat gara-gara Cungure pengsek. Durung tentu sing bangir-bangir mah tenar kaya Senokku. Iya ya Bi ya. Merasakin bujangnya dengan DB. Bu, keder ngendi ya? Ya, harus digawe angker ben ana lah. Iya dengan. Nembang karo Nembang. Nembang. Tas nangis ku Bi. Indane bisa beli nembang. Enak Senok wari nembang. Aja olo-olo. Sering tak delengaken gambar. Iki bocah ki anune mesin ora bagus-bagus, tapi kenang apa kanggo gegere ya. Nonton lebar kudu. Oh, jadi meneng-meneng gak elah loper. Iya, bagian bari nyedot nih sawah kok. Iya. Sekarang kacang latihan wong. Iya, ya wis ayo Bibi. Ya. Toli gak sembari ngormati sing duwe hajat. Siapa je? Kanggo Bapak Kubu Hardadi. Iya. Ibu Kubu